So keren. Iki piye lagi anakku rada mulai iki piye wis dalu kok. Ngaku ngantuk bareng. Iki cara mono piye nek didolene iki lho. Gawe aku tadi. Dhewe anak siji yo elek. Ora tau di pacar ngono kok piye lho. Cara mono tak enteni njubur piye rokokan lho. Wah, mantap. Kan yo. Wis duduk ditinggal anak terus lah. Nasibku. Nah, rokokan sih. Waduh. Wis tuwa iki rokokan piye. Tanteni jebul dah. Piye cah iki anak iki radang teko-teko iki piye lah. Nomah dhewean iki kok. Piye lah iki anak-anak kerajingan. Ora mulai-mulai. Kang, bocah piye iki? Teko ora salam Pak tapuk pisan omah kowe. Yo ngono, apa omah kok gegembruk. Melonjua. Candi le kowe le. petak le. Ancam tuh. Yo, mantap. Cita kelas ta le. Kelas lurus. Duh. Oh bener Pak ibu uping iki piye? Karek aku lho. Oh anak jatuh. Kok piye bare guyu-guyu iki? Pak, Piye, Cok? aku pengen montore cagel lho. Ngono ke lho, Pak. Pak. Ndi? Ku lho, aku. Alah, gitu. Ngono ki tukono sesuk aku. Tukono sesuk pokoke aku Sik rambut to le, sik ora mulai. tak ngomongi le. Lah ngomong terus. Wah, lho balaku dulu keren, ganteng motore CB. Ngene lho, iki Pak iki yo kerja serabutan. Yo ora duwe bojo yo duda. Kowe ora ngerti nasibe Pak kok ngene iki ra karo-karuan jan. Kowe wis syukur jaluk ae. Saiki ngene lho yo. Ye, nek kler terus le. Saiki syukuri apa sing diduweni awak dhewe, rasa iri karo wong liya. Oh, Ngono, Pak. Lho tapi aku pengen jan. yo Lho golekno pokoke motor beat kan omah den. beat. Motor beat ana motor saiki beat yo ora usum. Duh. Rokok ae mengi kapok. Pak, Iki piye le? dadi Pak iki ngajari anake sing Ape? Duh. Kowe kok nyaut ae. Lah aku pengen jengeran kok wong kademang meneng ae. Ya. Kacamata kono piye? Lah mbok anake Kowe ngasih karo wang. luwak. Oh, biar. Ojo. Mau Pak, aku mau tinggal. Mau. Ojo tinggal. Ngene yo wis to. Sok yo bakal rezeki awak dhewe teko dhewe. Amin. Enteni ae. Bakal ono saate ngono. Nggih. Butuh kono para aku ora butuh kono minggat sesuk aku. Sampai sesuk ora enek motor model koyo ngene cah iki. Minggat aku. Kowe ora ngurusi. Pak iki lho yo. Malah Wis duduk lho, tinggal dhewe iki piye? ora. Aku betulan aku. Ora usah. Kego ninggal Pak kowe. Ora ngurusi. Hah? Oh, Apa? Jaluk HP, nyok HP nek jaluk ya iki nyok. saliman le. Dalmo. Ayo. Kowe. Anak jaluk ora kok nomor disini. Yo, bener. Allah. Jangan apa kok ngono kuwi kelakuane. Cilik digedhekno niki balesane ke orang tua ngono kuwi cah. Kok gak mikir dia. Kayak cilik yo sing ngurusi aku. Sing aneh. Sing tak dewoki adus tak adusi.
Ini kudu ya Allah ya Allah. Gimana kok ini ya? Apa balane iki wis pengaruh jahat cara ngono. Wis tak larang tuh untuk ini. Wis. Rumah ya wis kuat.